wayangan biyen ana ing masyaallah. Ketoke kok dene iki sore ngopo iki mau aku. Ketoke gendakmu to Mas Kuwe. Aku ora trimo lho nek sampeyan karo wong liya lara atiku lara. Maksude ya aku. Astagfirullah. Aduh. Kang koro-koro bumi langit gonjang kanjing orang obah kang pratolo lindu peng pitu sehari Kodronoyo Santin Semantin Keluyo Dan Surai Surai setino kaya setahun karena rene kaya wong bingung rino wengi tak bisa turun tanggung tansah mikir kesiramu kebayanganmu kata ini tak jepulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen siramu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Leren sik ya Mas Gareng. Ya truk. Leren dhisik Dik Bagong. Iya Mas. Heeh. Ketemu di part 2 season patet songo goro-goro. Rogoh-rogoh rasa. Goro-goro rogoh-rogoh rasa. Sing dirogoh rasane. Lah Mbak Manuhara langsung lawi lho. Ya. Dasare masih dalam benang merah. Mengeti wulan kemerdekaan Republik Indonesia yang wis mencapai umur 78 tahun malih ngiling-ngiling perjuangane para pahlawan kusuma bangsa sing merebut kemerdekaan saka kaum Walanda dhisik ngono le. Heeh. Ibarate para pahlawan kusuma bangsa biyen nek berjuang mau nganggo pring sing dilincipi. Heeh. Pring dilincipi musuhe nggawa bedil. Yen nganggo nalar iki ora tinemu nalar ning mergo apa? Dudu perkara bambu runcinge ning mergo semangat persatuan dan kesatuan pahlawan biyen anggone ngrebut kemerdekaan. Kuwi toh bondo toh nyawa. Ora takon karo kancane kuwi agamamu apa, kuwi sukune apa, kabeh dadi siji manunggal kekuatan. Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwah. Bedane agama ora dadi gendro, bedane panemu ora dadi padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Ngono ya, Le. Heeh. Iki uga pesan-pesan politik kanggo ke depan, bulan-bulan ke depan. Heeh. Iki awake dhewe ke depan bakale nemoni kahanan-kahanan sing memanas. Ya kuwi anane pemilihan dan lain-lain pil-pil-pil-pil kuwi, pil kabeh. Heeh, dudu.
Ojo pilek kabeh, pil-pil kuwi pilihan presiden, DPR dan lain sebagainya. Kuwi calone esuk wektu-wektu ngarep kuwi kanca karo kanca ora aru-aruan iki kelakon mung mergo beda pilihan. Mula ana ing bulan kemerdekaan iki. Iki ngiling-ngiling awake dhewe kanggo introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Kemerdekaan sing wis diraih karo para pahlawan kusuma bangsa biyen aja diregeti karo mung perkara bedaning pilihan. Oh ngono. Nggih. Oh ya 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 ya. Heeh, stoke dawuhmu, Truk. Heeh. Selain ya kuwi mengeti ambal warsa Republik Indonesia, heeh. Uga mengeti HUT PT Exindo 57 ke 8 tahun. Heeh. Luar biasa. Ki larah-larahe piye kok dhewe bisa main ning kene. Ketoke kae nalikane awake dhewe sak kanca Asta Brata Group, heeh. Main ning laladan ngluyu, ya ngluyu, heeh. Nek yen ora kleru ning Gampeng, Gampeng, heeh. Ning Gampeng biyen ana acara ning wong omahan, heeh. Lah Pak Lurah, Pak Kepala Desa kepareng rawuh nemoni awake dhewe jagongan sore. Oh ngono. Heeh. Terus Pak Lurah gandeng wis raket karo panjenengan ingkang winengku kinurmatan Bapak Panito. Nalikane sore wayangan biyen ana ing Gampeng biyen di VC Pak Panito karo Pak Lurah ngersake wayangan. Wis akhire kelakon bengi iki sowan ana ing laladan Sugih Waras. Ngono. Luar biasa ngaturke panuwun kunjuk marang para tamu-tamu undangan sing wis kepareng rawuh kepareng berkahi wit sore mau ya, Truk. Akeh banget. Heeh. Ing ngatasé mung awake dhewe dalang lagi belajaran wis ditunggoni priyayi-priyayi kinurmatan ki wis bangga bombong ya, Truk. Heeh, bangga. Mula tidak ada kata yang lebih indah, tidak ada kalimat yang lebih baik kejaba mung ndongake. Ndongake apa, Le? Semoga ingkang winengku kinurmatan khususnya PT Exindo 57 tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala dan Pak Panitus keluarga pinaringan sehat walafiat pinayungan keberkahan kinemulan karharjan sumrambihipun Bapak Lurah Kepala Desa Sugih Waras lan para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Sugih Waras mriki sedaya pinaringan barokah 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 rejeki ingkang melimpah tebak barokah satemah taun ngajeng saged ketemu malih. Amin amin ya rabbal alamin. Yo menyelam sambil minum air guyon gegojekan karo sinambi ngrungokke laras gamelan lagon-lagon ngono le. Arepe ngaturke apa kanggo salam pambuka gingine piye ana aku kepengin ngrungokke sing ora suwe ora tau metu apa kuwi kasengsem. Wah pelok sing bawa Mas Heru bawane pucung yen ora kleru menika anggitanipun pepunden dalang Ki Bayu Aji saking Sukoharjo derek ngampil berkahipun dibawani pawani terus monggo Mas Her santai mawon yuk dibawani lon-lonan kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu sorot tekang pada nanging datan hanyut lapis
noraliyo among kejopo rambulan dibacot ke dalah ke langgame katur para Sutresna Budaya ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube ingkang sarta pamirsa budaya ingkang taksih keparen nenggani dateng TKP langgame di Sintawit ya Palupi mangga buka celuk ya yuk dadeke yo wanciratri aku tansah nganti anti sorotan dadi lambrang lamun mangkono koning dadi abang wanci jumedul citra momong lumayan saya indah tinumbuhan lintang lintang nora jelek kasar sem anggun kunyaman tak upama kewong bagus ngagem nyamping saya pantas lemun nganggubis kat kuning siapa wae pasti bakal pengen nyandik yen ra kelakon ning ati dadi koning sejatine rembulan kang tak karepke gandet nyaman sirane ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padang nanging tan hanyu lapi gandrung nyawang tak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumedol citramu mung lumayan saya indah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kesan sampang gon punya amang
umpama ake wong ngayu ngagem nyampe saya pantas lamun nganggo klambi kuning sapa wae mesti bakal pengen nyandhi yen ra klakon ning ati ati kowe sejatine rembulan kandhang karepke lamun dateri endalanang semake ibarat nego kan petah pamore sangsap jonganti kandat nyawang Rani. Langgam kasengsem sampun katur. Iya. Iki ana pamundutan maneka warna. Oke, request terus. Oke. Iki ana Setya Tuhu. Saka Hong Kong minta Setya Tuhu. Ana akhir layang rung tak waca mawule mbukan. Diwaca terus. Katur biung, nah, biung Petro saiki yo. Ingkang nembe ngayahi gati wonten pakliran. Mas Petro kula nyuwun gending setunggal sekar pucung kok kali sesi jeman. Gending menika kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Dirut Exindo 57 Jatim ingkang sampun paring hiburan dateng warga sugih waras kula namung ngaturaken gunging panuwun lemah teles Gusti Allah sing bales. Mugi-mugi Bapak Dirut tansah ginanjar kesehatan lahir lan batin saha panjang yuswanipun saking kula Mbah Min. Wah, Mbah Min. Ana uga, ana neh. Iki ana saka Pak Ramyanto nyuwun podhang kuning pun disawer 100.000. Eh. Yo sak durunge ngunggahne Mbak Manuhara siden-siden asta berata sik. Engko Mbak. Lah ya Mbak Manuhara engko go bom engko. Paling ora engko didekne setengah 7 isuk. Piyuh, yo ketok lanange to, Mas. Iya. Yo ngesane siden-sidene jenengan iki lho. Dandan awet sore kok kon lu. Niku tak men anak-anak jenengan. Mah, aku jek perawan kok duwe anak, maaf. Ah, lah. Sumpah jek perawan ku tili ana to, Mas? Iya, iya. Monggo dipun rahapi lho. Halah. Kaya prasmanan ya rahapi. Di anu ae, Mbak Inggar karo Mbak Sri. Aku tak MC-ne, tak MC-ne. Lah, MC. Mbak Inggar karo Mbak Sri. Sing pundi niki Mbak Inggar? Nah, niku. Timbane gresik tugu sik. Tugu sik di MC niki. Heeh, lagi. Wah. Tok, sikilku gerigin iki lho. Wah. Walah ya ya mung pindah rono barang iki ngopo? Lah sikilku sembelujur iki lho. Nek mau perangan kok pindah kono ngopo? Omong-omongan karo Mas Heru. Iya padha bancine kan ya omong-omongan. Lho iki mbiyen padha bancine Mas, saiki dhewe wis macak lanang. Dhewe kan macak lanang asline menyelundup to. Iya. Padha lanang nek turu kan ya mermo lanang. Lewang Pak Eki digerayai lho. Lho lho. Awur. Mas digerayai HP ini. Oh iya lho Mas. Digerayai amplopnya mau bayaran kok. Kok kono kok amplop aku HP gak kompak men teman. Ini kok anak-anak jenengan di kamu sih tau sekir ku geringin. Geringin tenang. Eh kamu sih. Mbak Enggar kali Mbak Sri jumeneng. Mbak Enggar kali Mbak Sri. Oh si Mbak Sri si Mundi. Niku. Oh, Sri Pesek. Lho. Pesek tapi meletek lho niki. Eh saliman karo mamah. Oh saliman. Ndak kok salaman bareng iki lho kok yo. Selamat malam Mama. Oke. Okay. Aku ngene iki mantep koyo germo tenanan iki asu. Heeh. Iki daleme pundi Cayu? Lare jasa. Ora beger. Lho, masa metu kerja jasa cah iki? Masa metu tuku kerja jasa? Injir jasa.
monggo badhe ngaturne apa Cahyu langsung mawon. Podhang kuning pamulitan. Nggih, gak usah dibawani pun dalu nggih. Nggih, pun enjing niki malahan. Badhe tindak mriki beksa Bapak. Oh, tak ngandak mawon. Sangune ora nganu rongke. Kados dagelan Jawa Timur TVRI. Matur nuwun nggih Pak, saweranipun. Nah. Oh, ya ngeten matur suwun pora. Matur nuwun nggih Pak. Mon. Priyayi sugih waras gian Pak nggih. Wah, sip. Sak lambe iso bering. Oh, sajange digarap tayub. Oh, nggih no, siap no. Nggih, Pak. Heru besok nek sepuh ya ngono iki lho. Bringose le. Nek no wae bengi. Piye? Karo ngomene heru besok. Mriki mawon Pak besanipun. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Ru, ngono iki sekali-kali gelungan lho, Ru. Masa lah yo sing kok kalah-kalah no pas gara-gara kok ruah gara-gara. Masa Eru kok kalah karo Pak Mudin? Salaman dulu, Pak. Barokah, barokah. Amin. Tulung agungan. Tulung agungan. Kali kula mboten salaman. Oh ya dosa. Kuntratan. Nah, para Miyanto. Nakung ji. Yo, apa kuwi gua untuk pasangan to? Permen. Permen. Jenengan nyekar apa? Waduh, nyekare kuwi jenengan. Nggih. Monggo, Mas. Yuk, podang kuning. Sing ngendang cek cilik urung sunat. Lho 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 lho. Wis tak sunat. Lho kok wis mbok sunat ki piye to maksudnya? Ampun. Bojone sampean. Nggih. Iya betul. Masa cah cilik wis rapi? Oh, cek cilik. Apa yo gitu? Gitu. Oh, gitu. Ya umur. Saya nyembung kowe. Ya lagi kegedean weteng Mas iki. Kak Heru kok meh padha ya ta loro iki. Dadeke yuk. Heru ki aplikasine apa ki Hornet barang lho Masamu. Apa? Hornet aplikasine Heru. Aplikasi melicet yo duwe. Melicet kok melicet lho Masamu. Yuk, kayak yoga apa penonton kok lungguh kono kayak. Domino, Long Agung. Nesa awan neng omah wis ora krasan daluyuran anggole ising tak sayang. Thank you.
mah wis ora krasan kaluyuran anggolek iseng tak sayang mobil nijer anggonku golek ni ora krasa nuwun Pak. Mboten saged oh. Mboten kulaan. Sagete songo. Anu genti anake Mbak. Enggak Budi. Yo ki sing larek ki loro. Oh, loro. Ki sita kok ngantuk. Mbak Dwi karo Mbak Sinta. Patricia, mau Mbak Sinta wis. Sinta wis. Mbak Patricia. Patricia. Sinde nek jenenge api-api saiki ya. Heeh, nek biyen piye, Mbak? Biyen jenenge Yatenem. Poinem. Lastri. Terus Busuliem kaya ngawi kae. Busurati, oh ayu. Gendake Pak. Yo, musik-musik ngono musik jelas. Busurati riyen gendake Pak lho. Nanjake musik. Heeh. Monggo kesepakatan berdua. Apa Dek? Aja ngope yo. Aja ngope. Jarimu mboten suwek neh ta, Dik? Mboten penaman. Mosok suwek ndelok? Ndi iki suwek. Mosok ndi ndelok? Pun mboten iki? Oh, aman ya. Mosok gak suwek. Kok pengen maksa itu? Apa Mas Devin? Lagune apa Cah Yu? Heeh. Apa mau? Heeh. Lagune ndadut ngesane lho Mas David. Nemu. Oke, nemu. Gising lagu lagi spiral lagi. Nemu. Spiral lagi KB lo mas. Oh iya, viral ding. Nemu kowe. Gue bargi bome sing gayeng tuh. Lah. Wista. Aku lagi roy kilo dalang kok tas pink. Tahu tularan Heru gitu ya. Nanti toh. Wih tas wedang yo. Lah iya tapi kok yo jopping lo lo. Gak iki yo abu-abu kok piye ngono. Lo wih pingin tanda pria no kok lemah lembut. Pria feminim. Lah nggih, Heru ki pokoke kalah karo Mudin pokoke. Kok Mudin? Yo nemu-nemu. Ya. Mangga Mas David. Mas David Beckham. Mangga Mas David. Mas David gendaan kawak lho niki. Sing anjali mato
Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati. Tangannya di atas dong. Ya, ada hati kang sepi. Pak surati mantan kok iki. Ya. Suwun Gusti. Sing manis e. Sing manis e senyum. Mati. Yuk pergi biarlah pergi. Ono kowe sing ngancani. Ono kowe sing ngancani. Terima kasih. Matur suwun. Terakhir iki. Mboten Suwandoro to? Ya sik terakhir iki satu kali lah kok kesusu Suwandoro ae. Pak Surat lha guyu senyume mau manis e. Mbak Manu tak anu nyanyi bareng karo Mbak Denko. Mak aku dhewe kok. Lho. Mbak Denko sapa to? Mbak Deni. Lho gak enek to masyaallah. Ketake kok Deni iki. Aku sore ngopo ae iki mau aku. Ketake gendakmu to Mas kowe? Aku ora trimo lho nek sampe karo wong liya lara atiku lara. Maksude kowe anu dhuwit terus Deni AR. Ora, sampean nek dhewe nembang apa? Nggo penutup. Anu permintaannya apa ini tadi? Loh, kalau nuruti permintaan banyak ini. Ya dituruti ngesake. Sesi jeman. Lah lah. Isuk-isuk sesi jeman ya apa enak janian. Nah, apa musik ya kena. Musiknya lah ngono bayaran wis lagu ya. Lah iya, musik lah. Aku dari gedak melawas Mas David ya. Mas David, sing mbok WA nomor siapa? Lah lah. Oke, tak. Ketok kok isa krap ngono ta. Lu biasa kula kan Mas. Cara dadi anak no sokeh Mas yo. Yo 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 yo. Aku lagu sing nganu rungkat digarap gamelan karo kene. Rungkat. Mangku purel mah aku. Kesel. Dulu. Ayo karo Heru nemen ayo Ru. Ayo Ru wis ora wedak iso to kanan yo. Isa. Isa. Sampeyan gilungan kok Pak Mudin. Aku tenan lho Mas iki. Aku mboso wis nganu wis keluar dari penganjukan to. Genti Mbah Mudin sing maca wedok. Heeh. Lah kok lali to. Isuke iki enek wong mati bar tanggapan bengi lah kok bulu matane ra dicepot. Ngono kuwi lho nek selingane Mudin iki. Karo iki. Ayo lah. Ya, lah. Masak yo banci ngawur. Ngawut ta. Ngawut ta. Ora yo le yo wedok yo le. Lanang yo le ya. Aku biyen pertamane yo macak lanang ini iki lho. Gak apa-apa le rasa isin le. Banci untuk duit kok le, tenang e. Aja wedi karo mbakmu manut aku. Gak aku lanang ganteng kok. Masa? Delok. Aku biyen lanang yo ganteng. Ya, apa ki mau si Dene rungkat apa apa to? Nemen. Nemen, oh nemen. Oke. Okay. Lara apa le kok nemen le? Lara. No lara. 5 tahun kemudian sanggulan. Ora. Aku iki biyen aku. Oh iya. Aku karo Heru ki piye tak lanang-lanang ne biyen aku. Rene ki jaman biyen aku pedah montoran, Mas. Hah? Aku nuwun sewu aku rene biyen jaman semono pedah montoran. Terus dalange Pak Ali. Heeh. Pedah motor karo Heru ki. Lah kok sinden lah kok nggawa jarik putih. Lah kok tucan deures, Mas. Sitake terus semaput. Jaman wi tahun piro ya? 2013. Heeh. Heeh, 2013. Jaman si anu berarti. Jaman si neng ndi ya ruke nang kene, daerah kene. Heeh, jaman si nguyuh ngadeg ya yo. Oh, neng Gampeng. Jaman si nguyuh ngadeg. Nguyuh kok ngadeg piye to? Nguyuh ya metu kok nguyuh ngadeg piye. Lah ya, ya. Terus nguyuh terus piye pro ya ora penak to, Mas? Iya, iya. Nemen yo. Suara wedok ya, Le? Lho, lho. Mboten. Oh, lho. Mboten. Lah aku ki wedok lho kok suara lanang ki lho. Jenengan sing wedok, kula sing lanang. Ngono lho. Ngono lho. Heeh. Heeh. Cara wedok to. Setengah. Dulu. Oh, iya telek, telek. Memang sing ngiketi sirahe Mas Heru lho. Oh ngono. Dipelajari sing apik. Dipluwitet-pluwitet iki sirahku. Heeh. Ya ayu ganteng ngono lho. Ganteng aku. Aku lambiku gara-gara Heru lho. Dipelajari sing apik ru. Engko aplikasi ini dibuka nih micat segelum lo ya. Nah, ada ini aku didudui. Dulu dulu. Wah, gak cari lah bener ini. Ada ini aku didudui Bayu gambar Bayu. Didudui gue nih Heru. Mana kok ya mana? Oh lah gambar Bayu lagi lo ya didudui ngono ah. Aduh.
Aduh, Mas Akbar ki kok nggowo loro-loro kabeh to, Pak? Heru loro, iki loro. Sing ngendang sik cewilik ku ya sarabi jare ki mung tak tekoni. Mosok nek tempuk aku neh, Mbak. Heeh. Oh, jek ki enek sing ijin sik an sing wah sing ijin ki malah luwih enak. Iki lho jare jare arek rabi karo sing ngendang to, Dok. Aja lho, aja saiki lho ngenteni 10 tahun kas lebih dadi gede. Engko kena undang-undang perlindungan anak engko. Rumangsaku. Yo, yo nemen. Nemen, Mas. Joget, Ger, joget. Kudune kowe ngerti. Tanganmu iki nyapa ngathok. Delok sumbangan opo piye? Ya wis. Tresnoku yo mung siji. Kene tangane terone Mbak Mandara kene. Penak elehmu mlenjani. Oh iya. Engko suwe-suwe ngene ya, Mas, iku lho. Kowe teko nglarani. Wes ra kurang kurang kematiku wes pol-polan monggo dipun rasaku telan sebel ketemu kowe neng dalan kowe konangan kendang nak suara lanang lho kon malah nang joget ayo joget ngomong astagfirullah jalukmu piye tak urusane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dewe sing penting kowe bahagia ini oke bertahan ke kowe kowe malah ngebot diri goyang dong cara nih Mbak Manohara yo ya aku astaga lagi banget aduh saya kok ngarep yo yo jadi ini biar yen kon berjuang dewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa walesan gajel tong gajel tong gajel kowe luwe milete kowe ninggal aku ninggal satu kurang aku ke iso turu pilihane kowe malah milih wong kae jebul aku menganggap sepele
juga. Wis saking wedine kok. Lah wedi kok jerit-jerit. Iki lho terus iki lho. Aja diupret-upret. Ya Allah ya Allah. Tak tahu. Ngene iki. Ada. Iki. Lho. Iki busuk kok pecah. Wei, ndamran Salim sik karo tante. Salim sik, Salim sik. Salim sik. Aja lu sangu eh. Kere memang ngelokne aku wesan. Rasida hangus, jane mung arep tak sangoni Mas. Heeh. Raket nang 100 tak sangoni sak. Ndang to. Wegah memang ngece aku pe. Sik sik. Jarine baik. Lho, Mbak Manahara cantik ora wis, tak tekoni. Sik jawab ke lo ya. Emak lho aku nekone kowe budek opo piye iki? Kak piye Kak? Sik to, aja men cantik. Pendirianmu dhewe rasah ngatekne wong-wong iki. Cantik cantik sangoni iya toh nyuwun sangu ora iya sayang se ya Allah ya Allah ya Allah ngene mana iso iso ma gak aku mati gak ndruwo tapi aku mah ngambung sisih 50 ngambung sisih 50 ngambung sisih 50 ngambung kene 50 ngambung kene 50 wis gak usah wis matur nuwun gak usah ngambung kene 50 ngambung kene 50 berarti 100 gak aku cewekku ndelok emang walalah duwe cewek to lha wong wemu kok mbianen karo wong lanang orai ngawur nyeluk sanggup ora nggih ambung sik sing sepipi sebelah kene eh yo Ma, padha lanange. Ma, wei. Kok malah tukaran dhewe. Mas, utangi 50. Weh. Wis utangi 50. Wis mudune sik engko tak ijolne. Oke, siap. Terima kasih Mbak Manuhara. Duh wis ta ki? Wis jam 3 ya. Alhamdulillah, sikilku yo nut-nut ya. Anu ya, tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita ketemu kembali. Oke, sama-sama Mas Akbar. Siap. Enak kuaci timbangan luak. Apa kuwi? Rego banji saiki mundak. Ya. Nah, Agustus dibuka ning Kediri, sesuk ditutup uga ning Kediri, ya. Angin nami dit mile arung arung lumran panjaran sari angin nami Siram toyo windu yase marawoto suto katarayan yase ing katinetrane nganggo rapuk om sabdane ngukilo ringgane goro kakater kini tongan ingkong lirwo sing pini panco